Kitang srina takas marangan manis hanggukah hati tepi sinah wangen netra suwe suwe hangat Darmaning lara berhenti solaheka mangaman woyo sada yen ratamu sliramu wong mane Nimas manis nyoto kengkar nyokas marang matur sembah nuwun madhare. Aku dengi bar gandrung Mbak Yune sih, gandrung adine. Ya ora apa-apa ya. Ayo Mas Gare. Apa aku lambek langgame manut. Mah iki dapuk aku joget sing ora nganggo swara lanang. Ngono. Ha iya. Monggo Mas Gare dharu mien mboten napa-napa ngunjuk. Oh, mesti no. Nggih, oh, kula tak jeplak riyen nggih Mas Gare nggih. Ya wis ketok nang gareng ki ra di sawah. Terima kasih.
Mik mundi. Tak wakili aku. Mik mundi no. Ya dapuk aku iki kur so ngono gak nyekel mik ngono. Nek aja kaya wong keple yo, Reng. Hah? Lo ngerti to? Yeah. Gareng ki tangane ceko, sikile gejik, mripate kero. Dadi aku nek ketok iki ngerti kono. Kono ngono to, ketok ngono. Ngasine yo matam bung ngerti matam. Ora, aku ki ngerti kono. Kan kero. Dadi aku ra ngerti kono. Oh. Thank you.
dianggap apa? Eh, panggodaning katresnan. Panggodaning katresnan. Eh, biyen mulo